Mas, ojo kowe ngadeg terus engko saya. Lah terus pripun? Kene. Mikmu selehno kene. Ngene lho iki kok sok manuton. Nah, lenggahkene ya, Cah. Coba kowe lenggahkene. Iya, properti. Kakang ndak bawa saitik, njur kowe iso mbok teruske lewuh. Ya ngaten nggih. Aku mesake yen sampean kok kesel. Nggih saestu. Soale aktivitasmu kuwi lak padet banget. Leres, leres nggih. Gandese. Oh, basidik to. Iya. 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 Alwase. Ndak pundutke kursi rasane piye, Nduk? Rasane kepenak, Kang, meskipun mboten kesel. Iki sopan nomor 1. Aku pesen ning Tiongkok. Oh, sopane sobah-bah ngono ya. Nek teko dulu, Nduk. Nek teko dulu ya. Nyapa to, Nduk? Tak wong e. Nggih. Kita iki bar ngendok. Lho. Lah nyapa? Pokoke uwanget ngene. Lah. Wis ndak tak mbok omongke anget barang ki ya ngopo kok iso. Eh, kono. Manuto to. Lungguh ya Cahayu, lungguh kene. Lah ya. Ning kuning lancir kuning. Rodorono ya, Dian. Nggih, Mas. Enak. Sofane sekeca nggih, Mas. Wah, niki nek dideleten gene bisik Exindo. Wah, cocok. Cocok. Nggih. Napa to? Pakumu. Paku opo? Siapa? Oke, paku masamu opo-opo teko mburi. Ora. Kene. Tanpa waton. Indo bergoyang. Yeah.
pangapal Quran hati se senang ngafirake marang liyane kafir dewe gati kateke yeni sekotor ati akale yeni sekotor. Alhamdulillah wala ilaha illallah wa allahu akbar wala haula wala quwata illa billah ilalil adzim ma ba'du. Leren sak wetara yana iya ma iya perkara lakon parikesit wisudan ratu bisa ditutukne sak bubare limbukan sing baku awake dhewe ngaturake apa ta perlune apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan ana ing kene. Oh ngono ya mak. Heeh, iya ngestokke dawuhmu. Ingkang angka sepisan anakku limbuk ndak kanthi iya. Ya kuwi ngunjukake rasa puja lan puji syukur. Heeh. Konjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, iya. Tuhan yang Maha Esa, iya. Yang Widiwasa. Oh ngono, Mak. Heeh.
sing wis malembarake keberkahan tumrap aku lan kowe kabeh sak rombongan lan berkah kanggo para pamirsa ing bengi iki sing wujute kesehatan becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Mokal tanpa nikmating pangeran, aku lan kowe anakku limbuk bisa kumpul lek-lekan melekan tirakatan bareng bengi iki ana ing papan kene no. Oh ngono ya mak. Heeh. Iya ngestokke dawuh. Heeh. Iki jane acarane apa kok ketok gayeng kok ketok regeng penonton nganti bludak. Iki jane adicarane apa mak? Ngene ya nok, piye? Iki adicara bengi iki nggih tidak lain tidak bukan ya kuwi memperingati ulang tahun yang sudah ke 8 tahun ya kuwi PT Exindo. PT Exindo nggih. Oh ngono ya mak. Heeh. Exindo 57. Heeh. Iya. Sing wis umure 8 tahun. Oh ngono wis suwindu nggih. Mula aku Kang Sarto kowe ora lali wajib mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Heeh. Panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih. Ya kuwi dumateng pepunden kula. Heeh. Ya kuwi Bapak Haji Panito SE. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Sing wis maringi kepercayaan marang awake dhewe sak kanca Asta Brata Group plat AG. Wah ya, heeh. Supaya paring hiburan, paring lelipur, gelar kelir, gantung gong, wayangan ana ing bengi iki. Nggih. Cernyatane awake dhewe sasap saben bengi, ya saben bengi. Aku yen ora ana kegiatan itu ki yen dawuh karo aku mbiyen ki berangkate merintise sempet dadi kuli bangunan kok, Nduk. Oh, sempet dadi kuli bangunan. Nah, saya maju dadi mandor pemborong kecil-kecilan. Iya. Heeh. Terus sempet uga tahun 2015 panjenengane Bapak Panito dadi pengurus koperasi. Oh ngono, heeh. Nanging mandek Pak Panito madek dhewe ngerek gendera dhewe. Oh ngono. Mandireng pribadi. Oh iya. Satemah mendirikan ya kuwi PO Bus Exindo. Oh ngono, heeh. Gawe modal selama merantau di luar Nganjuk. Oh ngono ya, Mak. Larah-larahe sejarahe. Heeh. Iya. Apa maneh saiki Pak Panito dalam proses mendirikan hotel sing luar biasa. Oh iya. Daleme awake dhewe sing kulino gawe ngopi ning daleme kono. Wah luar biasa, daleme hebat. Iya. Ning sesukses apapun Bapak Panito, sesukses apapun Bapak Panito, panjenengane tetep ora dadi wong liya, tetep menjadi diri sendiri. Priyayi ini tetap sederhana. Tan saka desa kana. Oh ngono. Kok ngluyuhe ora desa. Lah iya. Ning bisa sukses nganti kaya detik iki. Oh ngono. Dasare mung putrane petani ning bisa ngangkat derajat, menjunjung derajate wong tuwa, anak anung anendita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Iya ya. Iya ya, maaf. Pancen aku ya wis nyekseni dhewe yen Pak Panito kuwi sugenge utawa kehidupane iki wis memang benar diwakafkan untuk masyarakat Nganjuk. Bener, Nduk. Iya. Jane Pak Panito kuwi ya sak liyane wis tak anggap bapakku dhewe ning ya tak anggap kaya masku dhewe. Kok ngono? Ayo no, padha-padha putra daerahe, padha-padha alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh, ngono ya, Ma. Heeh. Dadi ya tak anggap pakku, ya tak anggap masku. Oh, iya. Iya ya, Mak, iya. Heeh. Ya mula kok didongakne ya, Mak, didongakne, Nak. No.
ana rangkaian adicara ulang tahun PT Xindo yang sudah mencapai umur ke-8 tahun. Nggih. Muga-muga sak rampunge wayangan lan seluruh rangkaian adicara ambal warsa ulang tahun PT Xindo 57 ya. Semoga PT Xindo bukan lagi selangkah lebih maju tapi dapat melompat lebih jauh untuk semakin maju. Oh ngono mak. Amin. Nggih, heeh. Uga ndongake karo panjenengane ingkang winengku kinurmatan Pak Panito sekeluarga. Keluarga besar Pak Panito didongakne pinaringana sehat Bagas Wali semangat kemerdekaan. Oh iya, mula kanggo salam pambuka ora ana eleke yen awake dhewe ngumandangke lagu-lagu perjuangan. Oh ngono ya, maaf. Kanggo gugah dan membakar rasa nasionalisme ne awake dhewe. Lagu-lagu perjuangan didhisikne kanggo mukadimah ana ing season 5. Itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita wis katur lagu-lagu perjuangan. Heeh. Dasare Xindo, bertepatan ke umur 8 tahun pas mengeti Agustusan. Lah iya, ulang tahun ke-8. 8 ki singkatan 8 dengan landasan Pancasila. Wah, iya. 8 dengan landasan Pancasila. Dadi tumbuh oleh tutup. Heeh. Mula pas karo Agustusan. Lah iya. Kita gawake kelir sing dawa. Ya,
son telung set. Lah iya, lighting komplit. Ayo uga disiarkan live streaming lumantar Asta Brata Media. Channel Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Haji Panito. Panito. Nggih. Saha keluarga besar dari PT Exindo 57 ing samangke sampun gelar ringgit pacucal. Nggih. Sedakolilah mengeti hari ulang tahun Republik Indonesia. Nggih. Mudah-mudahan semua yang hadir menjadi pahlawan-pahlawan budaya. Tepuk tangan untuk penonton malam hari ini. Bibiat ini luar biasa. Nggih, Mas Mulo. Ngertosa wonten mriki kula kali Pak Haji jan pekewuh kula. Kok ngaten, Mas? Lah wong Pak Haji sugih kaya ngeten mon sedekah kaya ngeten niki mboten eman nih. Nggih. Lah kok kula ditimbali kok nganti ngregani lak nggih isin to. Nggih. Ngerti ngoten kula ora usah bayaran ning mulih nggawa bis siji lak ya itu. Dadi penak. Ijole besek niki gawani ban serep mawon. Mboten. Mula salam hormat taklim bekti kula kunjuk Bapak Haji Panito, Panito nggih. Sedoyo jajaran Muspika, Bapak TNI Polri juga lenggah. Nggih. Kala wau simpangan kali Bapak Bupati. Nggih. Tindak rumiyin amargi wonten agenda ingkang sampun dipun racik kalian protokolipun. Leres, Mas. Nggih, nggih, nggih.
Mula dalu ndereke panjenengan nggih Mas. Nggih Mas. Nderek binga saben-saben tontonan kok mesti wonten panjenengan. Nggih. Tur mboten lali mboten ninggalke bab-baban kabudayan. Nggih. Mula gandeng kula dalu niki ndereke panjenengan namung nempel kamardikan wonten pakliran panjenengan. Nggih Mas. Nggih sembah nuwun. Monggo Mas Joko Kluthuk. Ayo ora meneng wae ya genti leh bage binage to. Sowan rene iki ora kok aku dhewe ning sampean bareng kan ya juga ikut terlibat, ikut andil. Ya. Ngono lho kok iso. Sehat nggih, Mas. Sehat, sehat, Mas. Nggih, nggih pun. Lho. Piye to iki? Lah kok nggih pun to iki kepiye? Ayo banyak bahasa, banyak kata-kata yang bermanfaat saya-saya nggawa keberkahan. Ngono lho. Itu. Aku kelek main yang garasi no kelingan morotuaku. Lo no hubungannya apa? Ya sebetulnya apa? Tuh satu angkatan dengan Pak Pan itu. Lo siapa Pak Ji? Ya. Pak Ji Pan itu. Satu angkatan, satu profesi juga. Satu profesi. Jih Mas. Gih bis ngapa nih lo? Gih bis malah morotuaku lo niku sedino niku iso nangani bis limo. Lo. Morotuamu iso nangani bis limo. Sedino limo. Anu toh sopir toh? Dudu. Apa mekanik? Dudu. Tukang dandani bis? Dudu. Lah sedino sing dandane ke bis limo ki? Nggih jumbleng nggih anu ngono ku lho, mertu aku ki. Oh alah nggih joglangan adah kalen nika lho. Oh alah bis kuwi beda, kuwi bis pembuangan iki lak bis transportasi. Ngono lho. Oh dudu kuwi ta. Ayo dudu lho, waduh modele bocah nek kaya gemuk lak ngeten iki. Dijak omong-omongan ini rasa nyandak nggih. Kita malam hari ini lah tinimbalan Kyai Agung nggih. Dari Nganjuk. Nganjuk. Ngono oh, Pak Haji Panito itu beliaunya wah hebat Bapak. Luar biasa. Saestu. Saksok Pak. Pak Haji, sembah nuwun Pak Haji. kayak supel dengan beliaunya ya. Ya saudara sebetulnya tuh. Apa ya? Saudara, aku jadi lah aku lagi nembe ngertos niki napa sih Pak? Nek Pak Mas Joko Kluthuk dulure Pak Pan itu. Iya, saya itu saudara kali Pak Pan itu. Okay. Oh, mau ketemu karo aku tok sing dalu Pak anu. Yeah, yeah. Beliaunya menjawab, "Saudara siapa?" Ngono berarti kan aku saudara. Lho. Sik tok, sik. Sik balen ana kata-katamu ki ora penak to. Kowe kupingmu bosok wis. Lah iya. Saudara? Lah yo aku iki saudarane Pak Pan itu. Buktinya aku malah kepake Pak Pan itu to. Nggih. Sing dalu Pak anu. Pak Mal itu menjawab, "Saudara siapa?" Berarti kan aku saudara nih berarti. Saudara siapa itu tegese tekok sampean ki sapa ngono. Durung kenal. Nah, aku jok luduk ngono lho. Lho. Maksudnya Bapak leh ngendikan ki lho. Saudara siapa itu pengen ngerti sampean ki sapa ngono. Ora ngerti kok diundang. Lho. Wah iki angel neh iki. Angel Mas. Jawab neh. Ora ngerti kok diundang itu karena beliaunya itu jiwa budayanya besar. Iya lho wis ketok. Nah, beliaunya lho. Lah iya to. Ngagem iket. Nah, kenapa beliaunya kok ngerasuk bak-bakan budaya nginggil sangat? Nggih. Karena memakai iket. Iket. Ketok budaya banget. Nggih. Sebabnya nyapa kok nggawe iket? Kula nggih helm dikira pemadam kebakaran. Anu iki mbok yo dicamong sing kepenak to Mas niki. Lah nggih. Pak Haji Panito iya, iya. Kan lho pirsa aku budayanya nah, itu lembah mana. Nah gini ngerti. Iya iya. Ini iya. Kan hajatannya kan HUT toh Mas. HUT okay. Sama ulang tahun Exindo. Nah okay. Itu HUT Exindo. Sindu. Yang ke-8. 8. HUT itu apa? Tulisan. Iya benar. Benar, HUT tulisan benar. Tulisane piye? HUT. Nek diwaca HUT. Iya, HUT kuwi apa ngono lho? Singkatan. Singkatane piye? HUT. Nek diwaca HUT. HUT kuwi apa? HUT kuwi tulisan ngekel iki. Nggih ngerti tulisane piye? HUT budek iku ngene iki. Nek diwaca HUT. Maksudnya iki perpanjangan. Kepanjangane. Kepanjangane HUT. Astagfirullahaladzim. Ya ampun. Iki dalange muda, dalang milenial, ya, ya. Generasi budaya milenial. Kudune nek wis ngejak pelawak sing ber-IQ tinggi iki paling tidak bisa menyelaraskan. Ngimbangi. Ngono lho. Waduh, Jan. HUT itu hari ulang tahun. Jarene sing ulang tahun Exindo. Exindo. Lho, kok hari? Lho.
Sik to. Iki yo blesetne iki. Nggih. HUT itu tak terangke yo, Mas. HUT itu hari ulang tahun. Kowe mau ngarep lah omong, Mas Akbar yo ngendikan. Iki acarane ulang tahunnya Exindo. Kok saiki mencela-mencela saiki sing ulang tahun hari. Eh, sik bener ndi iki? Lah iya. Ayo. Kok malah goblok yo Mas dhewe yo. Ngene lho, Mas. Sampe lak takok to HUT iki opo? Terus tak jelaske, HUT iki hari ulang tahun. Lah ya berarti iki sing ulang tahunnya hari bengi iki. Lho, piye to iki? Aku malah ngeblank. Sampe lo takok. Nggih. Mas Akbar ulang tahun berarti Akbar ulang tahun. Ulang tahun. Jognitik ulang tahun. Ulang tahun. Niken ulang tahun. Lah kowe mau ngomong apa iki? Hari ulang tahun. Berarti sing ulang tahun hari bengi iki. Lho. Kowe engko sosuwi tak nggih dongkrak bis lho kowe engko. Maksudnya hari iki dina. Wow. Dina ulang tahun utawa dina ambal warsa. Ngono lho. Ulang tahunne Exindo. Exindo. Wis nah, ngomong tenanan iki, Pak. Ya iki lho seneng aku ning kene iki. Ngono. Exindo 57. Kowe iki kudu ngerti lho, dalange ngagem baju putih malah kaya malah kaya dokter hewan to ngono. Ono sih, bareng aku mau tonton ini malah kayak dalang ruwat. Ayo beda bisa. Coba ini menginjak tema. Pak Haji Panito itulah mengerti ambal warso garasi Exindo yang ke-8. Ke-8. Wes pas yen Exindo 57 ya kuwi dadi tolak ukur media transportasi yang ada di Indonesia. Contohnya bis. Ya, mulane wis pas Ponyawi C 57 menika, Mas. 5 karo 7 yang dijumlah 12. 12. 12 ki angkane 1 karo 3. 1 12 kok 1 karo 3 gundulmu iki. Ketane ganteng ya pekok kowe iki. Berarti sampean ki sik konek. 1 karo 2 yang dijumlah 13. Bis kuwi yang dijumlah lho, 1 karo 2 yang dijumlah 3. 3. Berarti wis berkesinambungan bahwasanya yo telu iki sing dadi tolak ukur yang menjadi kebutuhan dalam transportasi apa meneh bis. Loh. Telu kuwi ora ana liya yo mung sopir, kondektur lan kernet. Oh iya. Nek iki bener iki. Bener. Ya. Nek iki lagi masuk iki. 5 karo 7 dijumlah 12, angkane 1 karo 2 jumlahe 3. Kuwi sing ana sak jroning bis ya kuwi sopir, kondektur karo kernet. Loh. Kaya temu lho, lek hitung-hitungan kok temu. Nggih. Lho iki utak tok gatuk. Bocah iki nek biasane hitung-hitungan pinter, Mas. Nggih. Biasane mbendino tagihan mekar rokeh iki. Lho. Iya. Ya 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 ya. Ya ora. Nggih. Ulang tahun sing kaping 8. 8. Angka 8 ki bunder mblenduk paribasane angka 1 ana pedote, angka 2 ana pedote, angka 3 ana pedote, ning angka 8 ora ana pedote. Ini menunjukkan bahwasanya pimpinan yang ada di Exindo 57 tidak akan membedakan antara pejabat, antara direktur, antara yang lain dengan yang lainnya. Dadi bawahan dan atasan itu bersinambung menjadikan bahwasanya Exindo menjadi barometer transportasi yang ada di Indonesia. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Exindo. Elok. Angkane 57. 5 menika li iki saka tembung lincah. Weh. Humase lincah, hubungan promosine lincah. Ape. Dan akhirnya Exindo sudah dikenal dalam dikenal di Indonesia. Nah, iki li maki maju. Biyen duwe bis loro saiki 5, biyen 5 saiki 7. Akhirnya berkembang bisnis saya okay. Alhamdulillah. Maki maju. Maju. 57. Tuki saka tembung tujuannya adalah memberi memprioritaskan kebutuhan transportasi masyarakat Indonesia. Loh, ini Bidat. Pak. Bidat. Ju ki saka tembung jujur. Jujur ki saka tembung dalam arti kejujuran itu yang selalu ditanamkan bahwasanya lunga kok kene ngantek koklo enteke pira iki ora golek bati akeh, bati sithik sementing silaturahmi untuk mendekatkan rezeki. Alhamdulillah okay. Ya ampun. Ngawur iki. Beh. Bengi iki ora nyono ra ngira. Ora ngira. Mergo ki mau pinter aku ngerti apa, Pak? Iya, sebabe mangan kulup ki mulaku. Perkara kulup kok dadak dadi bahanmu pinter kok iso. Mulai Kang Lenggai sinten Mas? Pak Haji Panito. Pak Panito. Ah, saiki dionceki Pak Panito. Nah niki. Ah, soalipun menapa? Manggenipun wonten garasi ta menika? Ah,
Garasi ku apa? Kudu mbok oncek sik. Nah, garasi dioncei. Garasi ki ada bis. Yo ngerti nek ada bis ning nggon basa utatok gatok biasane lak temu to. Enggak iki saka tembung gagasan dan idenya akan selalu diberikan kepada bawahannya. Sopir, kernet dan seluruh armada-armada sing terlibat. Raki rasa satu dengan yang satunya tidak akan membeda-bedakan. Loh, loh. Siki sikapnya bijaksana. Iki garasi iki. Elok lho lek iki. Luar biasa. Garasi dioncei lho, Mas. Ketemu, Pak. Garasi gak ada apa? Bis. Lah, bis kuwi tulisane B U S. B iki saka tembung bismillahirrahmanirrahim. Sluman slumun selamat sak durunge budal mauso bismillahirrahmanirrahim. Lek iki lho, Mas. B U uki usahane insyaallah akan maju. Wong lek wis maca bismillahirrahmanirrahim, insyaallah apa sing dadi panyunane dijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah, masyaallah. Terakhir S, S ki salat aja lali. Mulane bis pariwisata ki anggone budal yen magrib mesti leren ning nggone masjid utawa ning nggone res area. Ngomongi penumpangnya, ayo to nindake perintah yang agama manbah marang Gusti kamur beng dumat di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Bocah rupane koyok sampul surat Yasin gak ya iso. Bahasane ki anu pituwae pituwah religi. Nggih, leres. Ingkang meranatani beliau Bapak Haji Panito. Panito. Nggih, Pak Haji Panito. Bagaimana kamu bisa ngelenggahke Bapak Haji Panito? Ngapa dilenggahne wong iso lenggah dhewe dilenggahne iki. Maksudnya ki sampean ditimbali digeret rene iki pamrih lak. Masamu aku mogok iki digeret. Ora kok mogok, maksudnya ki dirangkul. Oh, aku pacare. Palah sak karepmu kok iso. Pak Panito nyen pangapunten nggih. Niki kula merdekne asma panjenengan mbok benten kreta-kretane nyen ki samudra pangasam. Ora sah samar, wis to, rasah samar ngono. Pagi saka tembung paringono panjang umur sehat selalu muga-muga bisa awet momong bu, anak buahe ana ing garasi Exindo 57. Alhamdulillah ki lho paringono awet ki lho. Domongi kok iso. Pak nine niki niate apik insyaallah bakal oleh bebendu ya apik uga. Lho tandurane apik mesti tukule apik. Ya ampun. Nito. Tuh. Ya. Tuh. Tuh. Tok yo apa jajal? Tok iki saka tembung tolak ukur direktur utawa pemimpin besa Indonesia ora ana liya nggih beliaunya. Alhamdulillah. Waduh jenepet. Wis iki lho tenan. Nek kowe ndadak dadak mumet das. Kabeh iki tak gawe ndadak ke to Mas. Nggih. Lho ngono. Mas IQ Mas. Lah kuwi lho. Dadi paling tidak kami tuh bisa sejajar dengan beliaunya ngono. Leres. Nggih mboten? Nggih, leres niku Mas. Propertine bes ana saperangan apa wae Mas? Lho, ya ana. Heeh. Setir. Nah, kuwi kudu mbok jelaske ngono kuwi ben ngerti. Ah itu sing di dalam dalamnya bes, di luar under delay dijelaskan. Jelaske ngono kok iso. Apa? Setir. Setir. Setir iki yen ra siset bakale muntir. Lah. Iya. Setir yen ora siset bakale muntir. Niku niate Mas iki. Niate. Dadi wong kuwi kudu duweni akhlakul karimah. Iya, tujuan sing apik ora bakal muntir. Iki iki iki. Golekno nek lak temu. Perseneleng. Iki wong e lagi. Perseneleng. Bar setir perseneleng. Per persatuan dan kesatuan harus kita tanamkan bahwasanya kita ingat kita adalah warga Indonesia berbineka tunggal ika berbeda-beda tetap satu jua. Luar biasa. Pesan kemerdekaan. Pesan kemerdekaan. Menanamkan persatuan dan kesatuan NKRI harga mati Pancasila sakti. Duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Maju tak gentar. Membela yang bayar. Ini salah satu bentuk. Membela yang bayar ki salah lho. Kleru. Maju tak gentar tuh membela yang benar. Saiki lera dibayar ora dibelo tak mongi iki. Oh iya nek kuwi pas pilihan kok kuwi beda. Bener. Dadi preso. Iya. Se iki saka tembung sedekah. Waduh, wajurin. Aku seneng lho. Lin bengi iki tak wenggon nggih. Apa mengeluarkan satu ke kowe penak mek kongkan kekonan kene mikir mumet ya. So menika sedekah insyaallah beliaunya Bapak Panito sedekah ki insyaallah bakal oleh berkah. Wong sedekah ora bakal roboh, sansaya kokoh. Nah, insyaallah bengi iki sing rawuh iso budal umroh. Lho Pak. Iki apik abar. Nggih Pak. Iki kalem karo ngrungu. Pres nek leng e apa leng? Leng.
Lang menika saka tembung alhamdulillah penonton sak menimbane iki lengki lenggah sekeco. Mantap. Temu ora? Temu. Lenggah sekeco nimbali panjenengan gelar budaya. Panggung ombo ditekakno, sound system apik diunekno. Daharan yo ditokno sik nimbali para-para tangga lan keluarga. Apa meneh karo waranggana? Lah sing tak pikir nyeluk jogetik pokoke neraka, iki engko bayaran piro? Ora sah mbok pikir iki engko mesti ditampa. Ditampa. Lho Pak. Ngono lho. Perseneleng setir ana meneh Mas. Napa Pak? Jog. Jok iya melu ta? Jok. Rene joke piye? Jok. Jok iki saka tembung ulang tahun Exindo 57. Iki ora bakal lali nimbali jok kritik lan jok lutuk. Oh, hebat. Apa ne? Iki. Ayo. Mlakune bis ke lak gumantung ngono. Anggre elek-elek. Gas. Ya, gas leres ora iso mlaku. Gas kuwi apa? Ana huruf G A S. G iki saka tembung giat. Karyawan yang ada di Exindo 57 ini giat ora lumuh karena apa? Beliaunya punya misi Exindo 57 akan lebih maju. Loh. Ame aki amanah. Amanah yang diembannya akan dilaksanakan dengan baik dan benar. S-nya, S ki saka tembung sosial. Sosialnya tinggi, numpak bis dadi sopir yen nenek pengamen ya diwehi. Loh, sosial dhuwur, Pak. Tak kok ya temu to. Niki mau napa? Ana negas mesti sandinge ana rim. Rim. Mbok rime dilangi ben bosok lho. Ayo tetep gawe kuwi wong iki keamanan kok iso rim. Rem sing gampang guyu ngene. Rem menika R menika saka tembung rem. Rem. Nah gitu. Rem menika saka tembung karyawan yang ada di Exindo 57. R menika ramah. Makasih ya, Bos ya. Iya. Iku kudu bodom karo kene. Kudu bodom. Ramah, Pak. Kondektur, sopir lan kernet pi ramah-ramah. Selalu anda pasok. Iya. Ekonomi keluarga itu yang diutamakan. Loh, iki lho, Mas. Iki hebat. M ki prei. M ki lho. M ki mangan ora mangan dilakoni bebarengan. Loh ini. Biasane sokolo ki kan dadi sopir ki sokolo menangan, tapi Exindo 57 ki ora duwe jiwa menang, ora duwe jiwa idealis, ora duwe jiwa egois. Sopir kernet karo kondektur kuwi bareng mlebu warung ya sing sopire mangan rawon, kondektur karo kernete ya mangan rawon. Lah iki kesetaraan. Kesetaraan. Tidak membeda-bedakan. Beda-beda nih Pak. Kilo. Wis, entek Pak. Ono rem, ono gas sik kurang siji. Ah. Kopling. Nah. Koplinge urung cakep. Yo, penting niku nggih anu. Kopling. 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 Kop ki saka tembung kokopen pop kopi yen panas kuwi ngono. Kopi ngokop kopi. Kopi kokopen tegese unjuan kopi pas panas kuwi ben ora ngantuk dadi yen nyopir ben iso konsentrasi. Lah. Ling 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 kuwi eling eling yen nyopir ki ngati-ngati mergo nyambut gawe ki duwite dinggo murah kapi keluarga sing ning omah. Mergo yo nggawa wong akeh. Nggawa wong akeh. Iki lho Mas, iki lho. Top-topan. Top. Dadi paling mboten mriki niku pun teruji nggih dan tertata. Leres. Mula yen sopir-sopir ngriki niku kula acungi jempol nggih selalu menaati dalam berlalu lintas. Nggih. Biasane sopir ki yen menggo sok ndleweri ora kelingan nalika nganan ya kudu rating nganan. Ngiri ya kudu rating ngiri. Lah, ini yang harus kita terapkan dalam berkendara. Mula nggih keselamatan untuk menjaga keselamatan masing-masing. Kuwi nggon sen kanan ya harus beloknya kanan. Nek sen kiri, beloknya harus kiri. Urung mesti. Lho kepiye to? Lek sen kanan? Nek ratinge nganan ki menggoke nganan. Lek ratinge ngiwa? Menggoke ngiwa. Urung mesti. Kok urung mesti? Kowe to Gatut Kaca apa ora? Gatut Kaca ki lek pas wayang wong kae tung tung blang dandu dandu tak tak blang. Kiri tengen di kiwa. Kok menggoke nengen ngene? Oh alah nek pas sabetan ngene ka to. Trisiril trisiril. Ha iki ratinge teng kiwa ya. Tak menggoke nengen kok iso. Iya mboten. Saya tak bisa dipadani Gatut Kaca. Lah lek ngomong lek ratinge tandone kiwa menggoke kiwa. Nek tandone nengen nengen. Burung mesti wong angon bebek ngetes mboten. Oke okay, okay. Sebelah kene. Ayo. Iki tandone ndi? Tandone ning tengen. Bebek kok ngiwa. Bocah iki ketoke rupa ram
Dayani ning pikirane cerdas lho, Pak. Nggih, cerdas. Iya. Oh iya. Ning ora mesti kok ya. Ora mesti. Mula keselamatan tuh gumantung saka kendaraan. Loh, kok saka kendaraan? Saka pengendali pengemudinya. Lah iya kendaraan. Mula muga-muga dalu niki anggenipun gelar budaya. Nggih. Insyaallah panjang kahipun Bapak Haji Panito pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sedaya jinangkung, jinangkung mboten wonten alangan setunggal punapa Allahumma. Amin. Amin. Kersanipun slamet dayanipun diajak selawatan kados panjenengan wau sekeca. Oh, ngaten nggih. Nganjuk niku kota religi. Nggih. Mulai ingkang lenggah mulai ibu-ibu mutakarom, bapak-bapak ingkang kusuk anggenipun ngibadah. Leres. Nggih, Pak. Mula pamripun menapa to, Mas? Pak Haji Panito niki lho. Nggih. Mula diarani Pak Haji Panito. Ki. Paitane mung krana niat tur duwe jiwa to ki tobat. Oh. Mula yen wis nawaitune kuwi niat lan atine iso tobat, insyaallah hidayah munggah kaji ora angel. Amin. Gen kilo, gen kula nu enten. Tukang nebas pari niku nggih entuk hidayah iso budal ngaji. Mung sak nebas pari. Nggih, budal ngaji delalah kusuk anggone ibadah bidal teng Madinah kondur teng griya niku jenenge ora Haji Prapto mboten. Lah sinten, Mas? Haji Basri. Kok Basri? Mula mbiyen duwite entuk asil munggah kaji ki leh nebasi pari. Oh. Mula ganti Haji Basri. Basri. Nggih. Terus niki insyaallah kula mbijang 5 taun kas pun daftar minggah kaji. Amin, Mas Jo. Jeneng kula ora Jo Klitik Melih. Lho, lah sinten, Mas Jo? Mengke Haji Sokeh. Kok saged Sokeh? Lah kula leh munggah kaji duwe sokongane wong akeh. Mboten. Ditanggap. Ditanggap. Tulung Agung Lumbuke Jombang Lumbuke Tosono Lumbuke nggih munggah kaji. Amin. Bojone niki nggih ngoten. Nggih. Bojo kula biyen niku alumni. Alumni napa, Mas? Guyangan. Biyen. Ora apa-apa nyapet. Ora kok masa lalu kok, Mas. Wong iki luwe becik dadi wong elek ning iso apik tinimbang dadine apik ning tundone elek. Leres, Mas. Mantan riyen ngriku dan insyaallah nggih sami 5 tahun yang akan datang badhe munggah haji, tapi bojo kula lak jenenge Naning. Sampeyan mulih ke tanah suci kula ganti jenenge sanes Buajah Naning tapi Buajah Mutmainah. Lah kok Mutmainah? Mergo mbiyen kulino ngemut barang sing ranggenah dadi. Alhamdulillah. Sing alhamdulillah sadar. Sing ngerokok, Mas, ngerokok. Oh, ngerokok. Ngerokok itu. Oh, ya ndak sing ora apik ya. Apik wong itu kan kadang-kadang itu mengganggu kesehatan. Iya, iya benar-benar benar-benar. Nggih, nggih. Religi nggih. Religi. Nggih, nggih nyuwun larasipun pelok, Pak. Pelok, pelok. Niki kudu kalem, kalem ngoten nggih. Suarane ngungu ngoten. Nggih. Pak Dik, aduh. Coba, Pak, pelok. Sing gendel ada sing dalu, Pak. Kita akrab. Akrab niki kula mboten mboten lali niki sing penggeter jalan keng Malaysia menika. Nggih. 66. Bapak Datuk mari nggih sing dalu, Pak. Datuk mari nggih. Coba Pak, nama sapa ten, Pak? Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salam sing gender nggawa telo kaspe. Telo kaspe gundulmu iki kentole kok ngawur. Kentol. Tak tiro telo kaspe. Lah kok kentole wireng ta, Pak? Heh. Bakso enak-enak arepe selawat kelingan telo. Tak kira mau yo salah tipe dengkul. Seksi yo. Tapi sholatullah salamullah ala ta'ala rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ana kembang-kembang nongo kembang nongo kembang menur insya Allah Bapak Panito binjang sakit panjang umur sholatullah ayo bareng-bareng salamullah ala Tuhan Rasulillah sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah.
cahe limo. Insya Allah warga masyarakat nganjuk tambah barokah nindak ke agomo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad sholali. Mas Joglo duduk apa? Duduk ayo ben rada barokah kok iso gawe napa? Masyaallah dagelan padha budale kok iso sangmu ki apa lho rene iki kok iso rene iki golek sangu nyangoni. Ayo ana banyu basane toya ape terus ayo piye iki ana banyu basane toya ya sing nabuwi jenenge yoga kula dongakne penonton sedaya benjang saged ahli suwarga. Matur nuwun Bapak Panit. Bapak Panita. Bapak Panita. Matur suwun, Pak. Pak matur suwun, Pak. Ya terus gawe kata-kata ingkang sampun gelar budaya. Insya Allah derek detungo. Mugi-mugi sedaya panjang yuswa. Matur nuwun penonton sedaya. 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 Ya. Sedaya. Ingkang sampun ugi mirsani budaya. Salat wengi aja ditinggalno. Tinggalno. Mugi-mugi panjenengan asal berkah saking Kang Maha Kuwasa. Asal berkah lho. Aduh. Jangkrik mumet ngawur iki yo. Ayo yo tenan, tenan. Yo yo yo. Terima kasih seluruh para sopir. Sopir yen kerja aja nganti mampir. Lah iki pikirane kenceng jo kakean mikir. Insya Allah waras ora kentir. Kaya cocok. Cocok. Ayo. Ayo. Bapak sopir dibantu bapak kondektur. Bapak kondektur. Keuangan harus diatur. Jangan telidor harus taat jalur. Karo penumpang kudunya dulur. Kayu temu. Kayu temu ya. Hebat ya luar biasa. Ampun, ya ampun. Perman kulup ingin ini. Isa ya isa isa. Isa. Eling kula melengkang numpak kendaraan. Ojo nganti kebut-kebutan. Dimen ora nambahi kecelakaan. Untuk mengurangi banyaknya korban. Korban ciloko akeh banget. Mula yen nyabrang kudu ingat-ingat. Pak polisi ngatur ben ramumet. Lalu lintas ben ora macet. Iso yen hebat luar biasa. Yen wis macet dadi kampiran. Akeh pelajar ketinggalan pelajaran. Sing dadi pegawe telat tindak kantoran. Sing dodol pecel nganti lali rakatoan. Rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil fadiya Allah. Iki monolak jenenge niken bareng kondang ra tau
ketawa bingung ketawa. Ayo. Ayo. Bingung nolak jenang ini kan tanggapane rame ra tau leren bocae ayu disawang kaya sajen. Bocah ayu disawang kaya sajen senajan gawe kebaya sinden iki ngetren iya isa ta ngawur iki ya dalange jenenge Mas Akbar bar sing dipikir iki gek ndang bubar engko ra mulih ngenteni bayar bayar bayar. Ayo. Ayo, ayo. Iki aku terus piye? Ayo jasa karepmu kono. Yen ra bayaran yo gone ambyar. Betul, yo iso ya. Iki bocah iki cerdas kok, Mas. Cerdas. Yo, ayo. Nggih, sedeng dalu. Jan awakmu cilik biyen ginu-ginu. Iya, iya. Bareng saiki gedhe dewasa ketok ayu. Loh, bocah iki wong wedok iki ngene iki. Bojoku. Mula dadi wong wedok iki sing irit. Bojoku biyen ngono lho. Cilik ginu-ginu bareng sik enom ayu, bareng wis tuwek welek ora mom. Astagfirullahalazim. Bojoku iki kepiye-kepiye sing mendampingi sampeyan kados beliau Bapak Haji Panito. Di mana ada suami yang sukses di sebelahnya atau di sampingnya pasti ada istri yang setia. Lho. Bojo ki setiane bojo. Kuwi nggawa kesuksesane wong lanang. Saeleh-elehe wong wedok kuwi kudune dipanggah dihormati, kudune dielem. Nah ngono. Ora oleh wong wedok ki terus dilolone elek iki ora oleh. Soalnya apa? Seorang perempuan, seorang wanita. Wanita itu sampe ngelokne bojone sampean dhewe padha karo ngelokne ibuke sampean dhewe. Ngerti ya sampean ngerti gak? Ibuke sampean ki wis nyetak sampean wis nglairne sampean ki lair ki sorone kaya apa? Sampean kudu ngerti apa meneh sampean wis ngetang ki bojone sampean lah. Lek meteng iki sangang wulan. Dina ya. Ngono-ngono sampean ya panggah kolu bojomu elek. Sampean iku kudune ya ngaca. Sampean elek bojone sampean elek ora oleh ngelone ngono kuwi. Wong padha eleke padha ngacane. Ya ya kuwi bener aku. Ngene sing apik bojoku tutur. Dadi iki sing apik melaku. Bojoku tuturono. Lah kok malah aku ra mbawa kesempatan. Lah nyapa nuturi bojone sampean. Iki tersinggung to. Nggih to Mas Akbar. Nggih. Kan sama-sama sebagai orang wanita. Wong wedok. Iki lho. Kowe iki yen ora seneng wanita, nah. Wanita kuwi lak wani ditata. Heeh. Arek kepiye-piye iki apa wae sing kekuranganmu mesti ditampa. Okay. Yen pancen kowe ora tresno, tinggalen lunga utawa pasrahno marang tuwa. Nek marang tuwa ora gelem napa delen bali desa. Lah kowe tak dekek bali desa dipek kami tuwa. Eh. Ono lho dadi ora yayaan. Bujuk dititip-titipne. Sing ana sing ngamini ku sapa iku? Kita ya kami tuane teko iki. Ono. Ngaturke apa, Nduk? Nggih. Iki piyayi bengi iki pancen diajak melekan karo beliau Bapak Haji Panto. Leres. Nggih niki ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Lan ugi sugeng dalu Bapak Panito. Ingkang sampun lenggah teng mriku. Waduh. Pun ketimbalan pengkatan nggih. Mas Akbar nggih. Nggih. Kula yo padha nduk. Sampeyan ping pira? Aku ping pira, Mas? Wis marah mbah makape. Oh ya padha, padha karo om. Sampeyan ping pira? Aku ya wis kira-kira ping pisan iki lagi ana. Dah, jare ping akeh. Sampeyan iki po lali. Beliaunya ketemu kita di stadion. Oh iya. Bapak rawuh njur meling to Mas Litik, Mas Lutuk bincang kula timbali wonten garasi. Iya. Ngono. Kalah sampeyan sesuk gak entuk Bali karo Pak Haji. Kan apa? Arep dingge nganyari bis, ning ora kon numpak. Lah kon diseret kon mburi kae. Kae tali ngono. Gledek. Gledek. Tak bundas kabeh. Iki iki kang teraken matur sembah nuwun kagem Bapak Panito. Lan ugi sedayanipun sampun sami lenggah teng mriki. Mugi-mugi sedayanipun khususnya Bapak Panito sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Dipun paringi rezeki kang kathah barokah. Ora kaning malah kebak. Oh, amin ya rabbal alamin. Niki nggih sugeng dalu Ayang Akbar. Sapa iki? Delokmu piye? Ayang. Ayang. Lho, piye ta sampean iki? Tak omongi. Ah, tenanan. Dalang ki engko nek wis
gudone lho ya. Nggih. Okay. Biasane tekaning bondo barengi coba. Leres. Aja nganti pisan-pisan dalang gandeng karo sinden. Menyapa. Kuwi kok enek unen-unen. Mangan duren, duren aja di mangan tomat aja dicampur karo duren, utawa mangan duren aja dicampur karo tomat. Mulane aku mleng aja rabi sinden marai asam urat. Lho nyapa? Wah, piye teki sinden? Tapi apa-apa, sampean karo Mas Akbar apa? Aku cocok seumur. Oh berarti cocok ya? Iya lo. Iki mamane. Iya. Gak apa-apa, aku tak oleh ban serep di aku. Wih! Oh ban serep. Tapi ban serep, serep presiden ini ibu menikah. Bin sepul. Tembangnya pun apa, kersannya pun laras. Kagem muka dimah dek. Niki wonten Pak Bunga sebelum Pak Pan itu diaturi minggah wonten Pak Bunga. Niki ngaturakan sak lagurian gini mas. Niki wonten Pak Mundut Lewung saking Bapak Teguh Satrio Kuncoro CO Wong Pusat Manajemen. Lewungnya dikaya rancak apa ya mas ya? Ademen aku. Oh iya no. Tapi lagi cer samen gak situ adem mo. Ada. Yang ini gila, ini gila. Modelnya ngono bilang mas. Semakin ngono gue. Sinden ni akhirnya sinden kok ngancik remaja. Kok terus nyedak ini kita omongan ini ki. Kok rau rumah setahun kasus meteng jangan. Astagfirullahaladzim. Ini lah aneh bojone. Ngono. Kasih meteng tu bertambah usiamu bertambah pendidikanmu. Nah ngono. Oh ngono. Ikut tu kalem le omong. Mergoki pengalaman es kini ki. Mulai cepat. Lihat ya dek ya. Nembang. Lewung. Napa mas? Lewung. Betul bawa tak? Nggih. Nggih. Mangke biban wae bapak diaturi kita. Nggih. Nggih. Dicapi. Alhamdulillah. Bawa ya, Dok? Iya. Ya, ya. Enggak. Enggak. Langsung kita. Oh, langsung mawon. Pak D, langsung buka kontainer. Pak Tasmane, bawani sithik weh. Iya, iya. Pelok lagi. Bawani pelok. Iya, iya, iya. Iki nek ora gawe gawanku ora kepenak iki. Nah, niki lho. Lam lam tilam pereci iwatan paku lingan adikku bocahayu suwe ora ketemu kepiye pawartamu eh pangestune panjenengan kula sae Kang Mas. Aduh. Kandese luwese aduh nimas ojo kowe ngadeg terus engko saya nah terus pripun kene mikmu selehno ngene lho iki kok iso manuton nah lenggakene ya cah coba kowe lenggakene iya properti kakang ndak bawa saite jun kowe iso mbok terus kelewur ya. Oh, ngaten nggih. Aku mesake yen sampean kok kesel. Njih saestu. Soale aktivitasmu kuwi lak padet banget. Leres, toh. Leres nggih. Kandese. Oh, basi dek. Iya. Halo, wase. Ndak pundutke kursi rasane piye, Nduk? Rasane kepenak, Kang. Sampun mboten kesel iki. Iki sofa nomor 1. Oh. Aku pesen ning Tiongkok. Ah, oh, sofane sobau banget lho ya. Iya, nggak teko dulu, Nduk. Nggak teko dulu ya. Nyapa to, Nduk? Tak wongi. Ye. Kita iki bar ngendok. Lho. Lah nyapa? Pokoke uwanget ngene. Lah. Wis ndak tak mbok omongke anget barang iki ya ngopo kok iso. Hei, kono. Manuto to. Lungguh ya cahayu, lungguh kene. Lah ya. Ning kuning lancir kuning rada-rada ya dia nggih Kang Mas enak sofane sekeco nggih Mas wah niki nek dideleteng gene bisi eksindo wah cocok nggih eh nyapa to pakumu paku apa oke pakur masamu apa-apa tetap beringat kini
coba ning ning kuning rada-rada dik rada-rada iki Kang Mas lancir kuning kinawa lian niki kok kursine kok men ceplok-ceplok ngeten iki pancen kursi goyang setengah oh. Elektrik oh ngaten ayo kok nek baterai entek nek ngecas ning kene ya ngono ya nek baterai entek kan iki kan ya klik mbok didul bateraiku lah ya tak omong iki mbok ya mbok anu ya mbok didul ya bateraiku sakit santai iki lho luwase ayune aduh unima intan intene pun kakang dewe langsung didamel suasananya ngebit. Oh, ngaten nggih, sragenan mawon nek ngaten. Oh, ngene ya. Sragenan. Lewung, Pak. Diniken salindri, lewung dados. Nggih, Mas Arya. Asik. Yeah.
ditutup nih. Sabda Pandi Taratu Pring seliramu Lagi ngesisiku Bagi kesini Matur nuwun. Kan jangan duduk dulu ya. Sama Mas Joglitik dan Mas Joglu untuk mendampingi Bapak Panito. Siap. Monggo. Suwun berkahipun. Monggo, Pak. Turi-turi putih ditandur ning kepon agung. Turi-turi putih ditandur ning kepon agung. Cara kita nyempuh Piyayi nu ngeten iki lho Mas Akbar. Nggih, Mas Jo. Pak Haji Panito nuwun sewu. Nggih. Kula niku manggih piyayi mboten kados beliau nyaini. Kok ngaten, Mas? Piyayi sugih ora malih. Nggih. Gesangipun penak yo ora ndangak. Nggih. Sugih donya bondo yo ora senengina. Nggih. Senajan to enggak punya jabatan tapi insya Allah beliau nya anti maksiat. Amin. Ya alhamdulillah. Sehat, Pak, sehat, Pak. Jarine sapa? Pak mesti kejar dagel lho pencetan. Kula kelek krungu acik omongan kaya ngeten kok iso. Monggo Pak. Matur nuwun Mas Jogludung. Siap Pak Cipanto. Nggih. Mas Joglitik. Nggih, bali Pak. Mas Joglitik kula Jogludung Pak. Niku Jogludung Pak. Pak panjenengan dangu mboten kempal terus supe. Ndak, jenengan inget mboten? Nggih. Terakhir saya panggil ke Nganjuk hari ulang tahun TNI di Gor. Nah, nggih, nggih. Ki dalang Eko Suseno. Leres, leres kula sing manggil. Alhamdulillah. Di ulang tahun Exindo yang ke-8 ini seluruh lawak Jawa Timur itu saya kumpulkan. Nggih. Amin. Mas Akbar nanti tanggal 26 main di Ngluyu. Di Luyu, Bapak. Lawaknya Mas Komet dan Mas Dodo. Mas Dodo. Nggih. Terus Mas Percel tanggal 6 September di lapangan Kecamatan Luyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tujuan saya menghibur masyarakat. Insya Allah jenengan Mas Jo. Nggih. Itu saya agendakan rutin sama Dik Niken Salindri. Amin. Alhamdulillah. Amin. Dik Niken terakhir ketemu di SMA 1. Itu di belakang layar ya saya. Niki lho Mas, niki lho. Beliau itu latar belakangipun nuwun sewu. Nggih. Piyayi ingkang berpendidikan tinggi tapi tesik kerso ngrekso budaya leres niki niki insyaallah nggih jenengan ngaturaken sugeng rawuh Pak Dandim sama Pak Dandim beliau masih di sini alhamdulillah Pak Dandim Pak Dandim matur nuwun Pak Dandim iki juga satu angkatan juga Pak Dandim oh ngono nggih nduk niken iki adikku mriko alhamdulillah sampun diangkat AL Pak angkatan laut anggota ludruk ning Surabaya saya. Bapakku yang duwe pangkat lho Pak Iso. Letkol. Letnan kolonel. Klet nengkol kernet. Monggo Pak Haji. Monggo mumpung menika sarengan kali dipikir salah Sandri. Kok bile panjenengan badhe nembang paling panglipur dipun rencangi nduk niken Sandri monggo Pak. Kula mboten saged nembang. Bapak itu hanya untuk penikmat kok. Iya iya iya. Panito ini tuh sangat baik sekali. Ramah, dermawan, apa menelek petuk karo cacili mesti gak kuat Pak Panito. Gak kuat maksudnya gak kuat rasa. Gak kuat pengen nyangoni. Teh mesti ndek inganane ke lek nyangoni ke 500 ya, ya. Gitu. Iya, terus gak bisa ning daleme dhewe. Ning daleme dhewe. Lah ning daleme dhewe mesti luwe akeh. Kae ora nyangoni. Lah apa? Kae iki DP-ne nggih bengi iki lho. Nggih to, Pak. Oke, iki berarti bayaran kuntek no DP iki kakean. DP bengi iki kok iso. Ingkang baku kula ngaturaken gung panuwun Pak Haji, Pak Panito. Yektosipun sinten malih menawi mboten kados panjenengan-panjenengan ingkang reksa budaya lan ngoten to, Mas. Leres, Mas Jo. Asor luhuring budaya gumantung saka bangsane dhewe. Nggih. Mula yen budayane awake dhewe iso direksa, insyaallah ora ter
hak ciptakan dengan negara-negara yang Leres. Lain. Lain, gue pak nembang dipertentangin, donikan, gih. Ya. Monggo. Tadi request lagu. Request lagu, mau. Lagu ini dangdut napa? Lo jadi sing sampean biasanya sing trending apa lagu tadi band dikancan karo Pak Pan itu. Apa untuk endo? Nemen ya, nemen apa pokoknya? Nemen. Oh, nemen. Nemen. Iseng lagi ngetren. Sarang-sarang Mas Joglitik, Jogluduk. Iya, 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 Pak. Lo rencangi Pak Pan itu. Siap. Moga Mas, musiknya, lho, ini, lah, keluargamu yang disik lho, lho. Anu izin Mas. Oh izin dong. Nggih. Lah biasane lek enek tukang ngebas. Ah. Terus melodi lah sing lho anu muntaber. Oke mbok pecat. Mboten. Coba diganti lagunya. Apa? Jangan nemen. Apa gini gini Koordinasi yo jajak. Kote sak pira jajak? Anu maine karo apa? Lah iki soalnya aja gawe cuap penggawe. Allah ya. Malah buka buku bon bener. Lah iya. Ini kapan nomor ditulak ya? Apa nadanya? Ya, aku minta nadanya dulu sering. Gini dok. Ini Pak Panito loh nyanyinya Mas. Di sini. Oke aku njaluk kuwi kon seso. Seso ora melu abar nih. Iki ngawur ora kok seso ora melu abar. Seso iki ora melu abar. Kuwi wis ra dijak. Wis dhewe-dhewe kok iso. Jadi ini botek ini yang ngerti tau jenis malah iki ganti wong iki cara sopir itu serep ngawur ya sopir itu ya enak serep ya kok bisa nadanya Mas berapa Mas nadanya? Marah ya Pak gini gila marah ya awakmu pikiranmu rata cepet lah weh wiremu mau kayak mburi jadi masuk angin masuk pengaruh yuk ya. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mbok semangati ngusapi loku sing brebes milih. Piye Mas? Bar dirayu niki no bisa kadol siji kita iki. Mboten malah tambah. Malah tambah. Sik. Piye? Bu, panitia, kopine ngriki kirang, Bu. Iki ki dodol lho iki. Dodol. Kok panitiane malah tak panitia. Panitia gundulmu. Yo. Oke, Pak, nggih. Sareng Pak Pan itu karo Nduk Niken Salindri. Judulnya apa dok? Nemu pak Panito. Nemu tegese. Nemu. Ya dawa. Nemu koi pas lagi ambiar ambiare, langsing tak tresnani tinggal aku oleh. Kamu jadi tonggo kopati ati sing moro luar biasa. Biasa di luar. Biasa. Sampun marem nggih, Pak. Oh, sampun. Ping bolak-balik. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mugi-mugi saged to ndadosaken renan penggalih panjenengan lan sedoyo keluarga wonten ing Sindul 57. Amin. Matur nuwun. Nggih. Sembah nuwun, Pak Haji. Sembah nuwun, Pak Pandu. Boleh tasik wonten satunggaling pangandikan menapa nderek? Matur nuwun. Sepindah male ini penontonnya bukan orang sini saja. Oke, leres.
dari kampung sayang Loyo tadi saya jemput ada 119 bis atau berapa. Masya Allah. Saking Loyo, Pak. Saking Loyo. Alhamdulillah. Bincang wonten Loyo tanggal pinten? Tanggal 6. Tanggal 6 September. Ini tanggal 8 pas ulang tahun Exindo yang ke-8. Alhamdulillah. Nggih. Sukses selalu. Ngene lho Mas Cobi. Nggih. Sing rika dijemput antar jemput mriki Cobi. Anu Pak, kula tak nderek-nderek matur mbok bilih binjang wonten pedal kula badhe ngambil bisipun setunggal. Monggo. Nggih. Gopo? Heh? Gopo? Tak dol. Ngambil pariwisata. Ora yo ngambil tak ge refreshing to kok iso. Mboten Pak, kula namung bincang kemawon kula tak nangisi panjenengan. Nggih. Kula pengin dolan kalih kanca-kanca dalang-dalang kalih kanca-kanca yoga, kanca-kanca sinden. Mumpung niki enten bos Exindo, ha bincing pas sepi-sepine tanggapan, mengki kula ngambil bise Pak. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Exindo ini langganannya Woko Channel. Alhamdulillah nih kok gini Pak. Tepuk tangan, tepuk tangan. Maka insya Allah kalau tidak bulan depan nanti lagu terbaru dari garasi Exindo akan launching. Amin. Penciptane Cak Jogritik Jogluduk lega piye lega piye. Ini saya beri kesempatan nyawer. Oh siap. Oke. Monggo Pak. Gak enak sama Dik Niken. Oh ngeten cik derek penjenengan Pak, derek penjenengan. Menikah. Kong nyawer iki lak kon dene padha nang ibadah to. Ha nggih. Wis digawe syariat ngono kuwi, sedekah ngono kuwi. Barokah. Bapak iki lak ngene iki. Anu ndang mapan ning pojok dhewe ngono lho. Teng awake nyapu to wis ade. Ayo. Bakul kopi pun ning di parane. Ngono. Ning di urung dibayar lho. Lah sampean nyapu nyangking sendal. Ya, tondo aku sing tak golek ceperan ngono dulu ya aku wis. Mas Akbar wis ngliru. Mas Akbar berharap kula panjenengan kula nampa berkahipun Pak Panitu. Leres. Nggih. Wong ngeten iki nek teng omah tengok-tengok ya sapa arep ngundang. Lah ngoten to. Nggih. Teng mriki tengok-tengok ditanggap lho. Sik ditambahi sangu coba. Leres. Ora iman kok pripun panjenengan iki. Terus nggih barokah, barokah, barokah. Alhamdulillah. Mas Doi nyapa? Mas Lodo. Lah bapak lho. Lah wis disaenen ndek mau meh diwehi mau. Ya lho syukur. Ora duwe solar wis mlebu neh. Ya ora apa-apa wong aja aku ki alhamdulillah pokoke diparingi alhamdulillah gene ora ya ora masalah ngono aku wis. Oh ngoten. Nggih nderek-nderek bapak nderek-nderek. Alhamdulillah. Niki didum wong akeh nggih. Nah, sebagiane dhewe-dhewe. Mbah nuwun. Nggih. Lah betul apa-apa, betul apa-apa. Mas Jogluduk. Ini kagem Mas Jogluduk. Alhamdulillah. Nah. Iya. Khusus mulek itu. Aku yo iwuh to yo ngawur iki oleh sing ngene iki. Yo nek bapak wis ngitung ngono kuwi lak yo wis jelas to. Ayo kono dang merapat. Iya iya to kalem-kalem. Nek bapak kadung lenggah ngrasani. Nggih, nyuwun pangapunten bapak. Lah nggih cepet ngeten Pak. Ada dia yang lemis seram kau so. Tepuk tangan untuk Pak Haji Panitu. Luar biasa. Matur sembah nuwun bapak sehat selalu sukses. Sehat selalu gih pak gih gih sembah nuwun sembah nuwun sangat gih. Mekang Wigati. Gih. Pokoknya alhamdulillah lah Pak Panitu itu adalah sosok pemimpin yang kedap kedap. Sandale Pak Panitu. Bapak madosi agemane lho. Sandale. Bapak ngagem sandal ngerti pora. Lha wong ya priyo cepane karo iki anake selop lho. Lah lah. Tok. Apa to? Cok tok agemane bapak iki lho. Weh iki jan mau ki ning kene kok iso mangsamu. Hei. Hei. Kuwi nyapa? Aturno pake. Kok dadi kleset. Pak niki nebuse 100. Botan. Oh ngawur wae. Cepat iki. Monggo sembah nuwun. Sembah nuwun. Sembah nuwun Pak Panito. Terima kasih Mas. Nek istirahat dulu. Heeh. Bapak ki yoga. Waduh, yoga urung. Eh, yoga dadi siji karo dalang sampun. Nggih. Yoga dadi siji sing urung ki tukang son. Tukang son. Oke. Eh, tukang son ngono. Tukang son. Kuwi rata pokoke. Ngono lah kuwi lho.
Wah, tukang conok copet e ngono kuwi. Lah iya. Tak tale ya. Roh Deni alhamdulillah iku lho. Copet meneh kok. Cah cilik aku lek seneng cah cilik. Delok wayang niki aku seneng. Alhamdulillah barokah. Luar biasa. Sik bakul kopi mondi iki kadung dhuwit bayar kopi iki mah lho. Ono ini alhamdulillah. Kanca-kanca WMC. Wayang mania community. Wayang mania community lho. Wis ngopi kok mburi, ngopi mburi. Nggo ngopi Pak Dik ngopi. Ah, ngono. Sesuk bali 300. Rumah sammu yang anaknya ini kok iso. Lanjut dengan suasana yang gembira. Nggih. Ya, Mas Jo. Niki mumpung suasanane teng bis to, Mas. Nggih. Garasi bis. Nyuwun sewu kagem hadiah Exindo ya. Kok nyuwun lagune jenengan sing terminal niku lho. Oh, siap. Kocok pemusik pun latihan niku. Oh, iya. Suasanane kan klop. Oh, siap. Saya khususkan untuk warga masyarakat Nganjuk dan juga karyawan Expindo 57 yeah. Nah, Terminal Gayatri. Nah, kalau saya pun janji ke Bapak okay. Nanti insya Allah bulan depan saya buatkan lagu untuk Expindo. Siap yeah. Ini. Matur nuwun ya. Terminal yeah. Gayatri Mas nggih. Nggih, nggih, nggih. Nah, ini. Yuk coba Mas. Katmu sak pira coba. Jare lunga ora suwe nyatane nganti tekan seprene. Apa kowe wis lali pamitmu ning terminal Gayatri? Apa wis ra kelingan nalika biyen pacaran? Pamit lunga golek pangan bareng mule wis kawokan dengan ya. Dadeke Mas ya. Siap. Oke yuk pas ketri. Lan tresnaku bisa nyawiji nganti prene kowe durung bali. Ayo Arta Brata, kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa kaya ora bisa medhoke tresno. Tresnamu isi tak simpan neng jero dodo muka kowe isi tetep setia. Let's go up, guys.
sekali lagi untuk penutup baliknya rosoning gamelan mas ya. Boleh kita melangkah ke modernisasi tapi jangan meninggalkan tradisi. Sindene Asta Brata Kodik Patricia sampai Mbak Pesek Jumeneng yo. Yuk sepoti co, sepoti co. Mugi-mugi waranggono nom-nom niko saged awet nderekin jenengan. Amin. Bosong ade kok ya rancak ya. Rancaknya nengke. Panjenengan lek ngopeni sinden-sinden kados ceplukan niku. Ceplukan. Yo, moga-moga sing gamelan lali janjine ya. Heeh. Digedrukne. Heeh, lali janjine. Yuk. Kur wae bareng-bareng nembangi. Oh ya. Yuk. Moga gedruk lali janjine. Dateke. Yeah!
Joklitik, Mas Jokluthuk. Halo, Mas Limbo. Sampun sawetane sanggenipun paring lelipur. Ingkang baken Mas Joklitik donga napa, Mas Jokluthuk donga napa? Namung satu kata, mudah-mudahan Garasi Exindo kedepan semakin jaya, jaya, jaya selamanya. Amin. Dan Garasi Exindo 57 kedepannya akan lebih maju. Amin ya rabbal alamin. Macange Yulimbo kupat lepet beten liwat sedaya ndum slamet. Mugi-mugi ing benjang kula panjenengan saged pinanggih makem pasaran malih krana sehat wal afiat janipun. Amin. Lakon wonten topipun lakon tawon kota. Ya lakon. Nek ngene lak lagi guyu nggih. Tawon. Lakon wonten tutukipun, tawon wonten topipun. Ya diwalek, heeh. Sampun nuwun, sampun nuwun, sampun bertemu lagi. Ah. Barakallah nggih, Mas. Makasih nggih. Nggih, amin amin amin. Nggih. Ah. Nak, piye ayo ditutuke pare kesit. Jumeneng nata mengko perkara lagu karo Bebanyolan disambung ning Pathet Sanga goro-goro. Oh ngono ya, maaf. Pelok, heeh, pelok. Ayo nutuke lakon tetawis saji karo ingkang sinuwun. Ayo nok, ayo mak tak dereke. Pungo sing tupa kumelon mangambar selang ning krana sumarbar rom kang danyo rom kang danyo sasmito jati sasmito wangsiteng dewa.